50 juta oleh omah rek yo. Lokasi niki cuwidek karo pasar menganti rek yo. Teko pasar menganti kisaran 7 menitan. Yo, iki 50 juta iki rek yo DP ni lho. Kamare wis ana loro, ukurane wis gede. Iki omah iki rek yo ukuran 5x12, tipe nih tipe selawe rek yo. Lho, DP ini 50 juta, angsuran nih 2 jutaan flat. Gak mengikuti suku bunga, gak munggah mudun kayak katok ngono iku rek ya. Wis ayo langsung masuk ya, gak suwe-suwe. Nah, ya nang kene iki wis ana taman ngene iki rek ya. Engko sampean manfaatno ge taman ta opo wis sampean aturun dhewe. Fase tampak depan wis kayak ngene rek ya. Perpaduan bantu alam karo cendelo ngene iki lho. Lho, warnane apik rek ya. Warna-warna kekinian ya. Wis. Terus nang kene iki masalah karpot iso rek yo, mobil cilik sik mlebu kayak Brio, Yaris sik mod lah. Terus nang kene iki ana terasan, kayak nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak gak diduso rek yo. Lah, kusene wis almini anti rayap rek yo. Lah, terus nang kene iki ruang keluarga sing super gede, kene gasinan wong sak RT, rong RT sik mod. Wis tak plafon, lampune downlight, eling apem ngono iku rek yo. Kamare ana loro. Lah, iki kamar pertamae kene gaya ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean ngono iku ya. Tapi engko iki aja lali ditukono gorden rek ya. Lah iki kamar kedua kamare jejer, kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama, gede. Lho, cete lho rek ya. Delon seger rek warna pink-pink apa ngono lho. Ya. Nah, terus nang kene iki langsung nang kamar mandine rek ya. Kamar mandine ya lumayan gede kene gados wong 30 sik mod rek ya. Klosete iso custom, mbok njaluk kloset duduk apa jongkok wis tak keramik, wis anti rembes-rembes. Lah terus enek maneh iki rek yo, ana pintu ndek kene iki ya. Pintu belakang rek yo. Ah, iki engko sampean kene gawe manfaatno gawe dapure rek yo. Lah wis ae tak jelasno cak engko wong njaluk sak genahe cak. Lah dadi DP 50 rek yo. DP 50 iku rek ya wis oleh apa none ngene iki rek ya. Lek masalah dapure engko sampean gawe dhewe rek ya, renovo dhewe ya, dandanono dhewe pelan-pelan. Wis ya 50 iki wis ngene iki, wis apik iso dinggoni. Angsur iki rego cash rek ya 190 iso kredit DP 50. Angsuran 2 juta selama 5 tahun wis gatik munggah mudhun sampai lunas. Ngono ae ya. Bek sampean minat pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.